Sabuning para tamu kakung saha putri kakung khusus dumateng panjenenganipun Kyai Hofir saking Mojokerto ingkang sangat kula hormati namung mungkin sumangga kita sarisan menjuangkan roh syukur kita dumateng kersa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan paring kanugrahan pinaruhi nayungan keselamatan sehingga kula lan panjenengan sami wonten ing dalu menika saged pinanggih makempal silaturahim wonten dalem kula mriki kanthi sehat walafiat mboten wonten alangan setunggal kula. Selawat saha salam kita tansah kunjuk dumateng ngarsa dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam sejatining satriya sejati lananging jagat mustikaning bawana ingkang sanggup paring syafaat dhateng umatipun ingkang taat. Mugi-mugi kula lan panjenengan sami pikatuo lumung turing syafaat binjang wonten ing pakewuhipun dinten kiamat. Lan mugi-mugi kita sedaya kadhaku karepuh dados umatipun aku gambar kurang etang poro yang dua sami kang kula hormati kepanuwun kula ngaturaken pambagyo sugeng rawuh wonten ing dalem mriki mugi menawi panjenengan sedaya wonten ing dalem mriki kecakap dados amal saleh panjenengan sedaya katut lan dipun sekicaken anggenipun lenggah dumateng keluarga besar kan kena memang menit lah, kan anak memang menit. Tepangaken Nabi Muhammad Ridwan menika simah kula Reni Mayati menika anak kula wedok senduk kula wedok halwa fasabina dimeniko dagangan ini ya kok pilih mati ngesaket selanjutnya meniko mas kulo mas Muhammad saking parah meniko mbak kulo mbak sus naminipo keparang rawuh wonten ing dalu meniko ugi Ketua Al-Hikmah Madiun Bapak Muhammad Yusuf lan kula ugi nyuwun pangapunten ingkang sekata-katahipun mbok bilih anggen kula paring pahormatan paring palenggahan minggahipun paring pasugatan
Mbok menawi wonten kekiranganipun sedaya kemawon, kula namung cadhong nyuwun pangapunten ingkang sakadha-kadhaipun, amargi saged kula nggih kados mekaten. Selajengipun dumateng keluarga saking Mojokerto, kula percados rawuh panjenengan wonten ing dalem mriki wonten wigati ingkang badhe kababar pramila keparengipun kula nyumenggaaken menapa ingkang dados wigati kula suwun kababaraken wonten ing dalem mriki mekaten ingkang saged kula aturaken dumateng warga saking Mojokerto kula sumangga.